Sek. Eh, wis sinden kok padak kebo. Ki opo? Ngematke suarane Rizki. Enek to sinden gek sendenan tangan koyo meja rumah makan. Mangsane opo? Ya kowe ora meja rumah makan, rumah sakit. Nggih ngrewat kowe. Iya. Iya. Hooh. Iya. Weh, hooh. Kompak men to, Kak? Iya, iya. Rizki karo Eka jumenang. Sore-sore pandang bulan, ayo kanca pada terbang. Rame-rame sembarangan, rame-rame pada kejengan. Kae-kae rambulani, oye-oye, yang bisa bang, bang ale-ale. Gantuk asale saka terlah kata ngantuk iku tambane apa alah-alah gedhuk asale saka terlah yen ora pedhuk ati mira jegala jangono jangono boneka neng di ki boneka lo niki sinden lo rencang kula oh sinden lo ngenyek lagi karo boneka beruang lah gede boneka beruang wis sinden wi sinden lo sinden lo padahal boneka mangsane yo sorry ya dok wong ora ngerti kok ya sorry ya nesu lo pak de nesu syukur wong senengane natoni. Ya wong ora ngerti kok, ora natoni ya. Nah, wong iki apa gumantung tandurane. Nek omonge becik, nah iki wangsulane ya apik. Kaya ora padake. Wong ya mesak ngopo kecokop lah boyo mau sing ape oh aku yo sing gede pangapuramu ya dok ya sing gede pangarupamu ora rupamu pangapuramu ya apa enek boneka iso omong aja omong jare sepura iso ngeki sepura enek boneka iso omong. Syukur, syukur. Ben dirasake. Rajake batune konslet ku jae. Lah wong sing nglairke direwangi perang cakil kok. Perang sabil kok cakil. Sabil. Mau dipadake boneka. Yo, lah aku ki tenan aku wis to ora ngerti rumah saku kowe ki mau mudun ki dicangking karo Rizki mau lho. Dicangking apa tremos? Saja ya aku ngene iki gelungan rumah sana enek tremos gelungan. Enek. Bayangno tremos gelungan iki piring gawe. Tremos enek rambuté enek ora nyocok irungmu. Suwiah-wiah kowe ya. Kowe lanang-lanang dhewe. Nah, syukur kowe. Biyen lairmu ya karo wong wedok duwe ibu. Iya. Ana bapak ora ana bi ora iso. Samino kaya sing rawuh ya ibu-ibu kok suya-uya karo wong wedok padha napa aku lho cilik-cilik ya wedok padha napa padha napa tak jae kok kaya ngono wis Kak ngecek dikandani malah ngecek lho kuwi raine dielek-elekke kuwi ngecek kuwi aku nangis oh nangis lho aku nangis iki ya nangis sing metu ora mripate kupinge. Kuwi jenenge kopo? Wis jenenge penyakit ngono iki. Wah ya, ora ning Mas Gareng iki tresna karo kowe tenan kok. Lah kalau ngerti. Tresna. Tresna. Arep kowe iki kaya boneka paribasane ya ta? Arep kowe iki kaya nangka blonyo, arep kowe iki kaya terus.
Kok iso aku bareng tok senene iki lho. Aku ndi bola apa ora jarene ngene. Pe bola apa, Duk? Iya pe bola apa. Ayo di bola. Makane di bawahan iki aja cilik-cilik sing siji dhuwur kaya tower. Sing siji cilik kaya patok. Kok sinden-sinden patok. Aku kaya ora trimo lho kok piye. Sinden sing padakno tower. Iki sing salah dudu aku. Sopo sinden? Kae dalammu. Lah kok aku? Akeh sinden kenapa sing kok jajari kowe kok Rizky kamong kok Rizky iki dhuwur dhewe. Kono dhuwur dhewe kowe ndek. Lha kuwi jenenge saling melengkapi, ana sing dhuwur ana sing cendhek. Lah kowe. Nah, ngono kuwi grafike wong urip ya ngono. Cendhek kabeh, ora enek sing idak kowe, ngono. Oh, aku mau kan idak Pak De Gareng. Ngono, mangkat to. Karo ditonyo. Tonyo. Heeh. Ya aja mesake. Eh, Gareng-gareng kuwi kok. Lah iya. Sing akeh lho, kok Gareng-gareng. Semarang. Akeh Semarang iki ana. Oh, Semarang kok to? Ana. Weh, ha sopo ngejaliane, ngejaliane. Marang iki sing ana kok liyane. Ya kowe arep ngejaliane liyane tak patenane. Kok senengane. Yo, tak nyuwun Mbak Rizky karo Eka. Diaturke kutut manggung. Cocok, cocok. Cocok. Ya itu kutut manggung karo ngrungokke udan ngercih kae. Ngercih. Aku seneng ku ngene iki lho. Main ning kene Dara Wonosobo kuwi mesti kene-ne ora deklit ning seng. Oh, ngono ya, Mas. Dadi yen udan ngene iki sadu. Heeh. Nggih, Dik. Pak Degareng iki seneng main ning kene. Biasane main ngisor wetet kecerek polisi yo. Kok kalah ya toh? Rumahane wong dadu apa ya? Main ning isor wedi kecerek polisi. Kancamu maksudnya kancane Pak Degareng. Ya deh. Tak seneni wong magic jar. Jare mau wis njaluk ngapura karo aku kok sik dibaleni neh. Lah kowe ngelokke aku cekel polisi kecerek polisi iki. Terus perkaraku apa? Eh Mas Gareng. Apa? Sampeyan aja nyepelekke. Apa? Arep kuwi sinden mung sak patok dhuure. Ning suarane wah elok. Kowe ya rada anu sithik gedhe sithik sak portal. Oh iya, sak portal. Lho sing sak portal sing dikethok. Ning kuwi suarane. Portale cendhek sik dikethok. Iya. Nah iya. Ayo ya Kak, pamerke suaramu karo Mbak Rizky duet berdua. Eh. Sinten sik niki? Kowe sikno, kowe sikno. Eh cilik sik. Wah, ya bos. Yo, kaya ngapa suaramu kah? Wah, iya nduk. Luar biasa. Kowe iki tenan. Te boleh suaramu kok apik men ya. Aku senan. Gumun setahun jendeng. Kowe iki ngopo? Anyel aku. Sinden nang nembang kok iso dingin enek gelungane gunggung piye? Hmm? Seneng. Enek sindene Pak Bayu gundul ndas e. Yo. Yo aja nganti gundul ora lemu-lemu-lemu. Ya. Aja nganti gundul. Wong aku ki saking gumune, suaramu jebule apik banget. Nah iya. Gumun ya terus ora di ngene-ngene ne. Lek terus gak iso ngene-ngene aku piye? Ya engko tak ngene-ngeneke. Lanjut. Bu. Tekan ndi? Aku terus. Pokoke kene iki ciri khas kerja omong iki mesti ngebleng wis. Pedingane. Pedingane kuwi. Ora. Ora. Ono no. Ya. Jalak di ngono-no de. Ya, besok. Kok besok? Lah iya sesuk wis rampung to. Piro wis rembang sesuk? Terus nek sing enekne sapa? Ya. Ano. Mangi. Lanjut. Dan po kadal lho saiki. Maksudku nek lha apa tak apa? Kanggo melek. Lho, kuwi gen anu kok gen ketok manis kok. Ora sampe melek
tapi malah gila ya aku. Maksudku iki tak manis-maniske di hadapan jenengan ngono lho. Ben aku ora moklokke terus. Ya tetok manis ki cukup mesem utawa mencep utawa piye ni ora melet ngono kuwi keri. Keri yo dikukur. Kuwi gatel. Jare gudiken. Wis angel aku sing arep. Kae ora nyambung. Iya. Ya kah? Loh, ya tak? Ya ora. Paraku utute. Geglis nembang geglis dipethuk truk lho kowe. Haraso. Tante Siska arene di Tante Siska. Arek metuk langganan. Lah iya. Yo ganti Mbak Rizki. Mbak Rizki. Wis sinden kok padake buk. Ngopo? Ngematke suarane Rizki. Enek to sinden nggih sendenan tangan koyo meja rumah makan. Mangsane. Ya kowe ora meja rumah makan, rumah sakit. Nggih ngrawat kowe. Iya. Iya. Heeh. Iya. Weh, kompak men to kah? Iya, iya. Saiki opo wong lara ki ya mesti dirawat rumah sakit atau dirawat rumah makan seneni no. Iya. Yo. Keringan anggungnya mana hati Yo Eka. Manggung ka? Nggih. Dek. Ki aku arep manggung. Karepmu. Mas Dereng. Wut. Iki kutute arep manggung. Terus kan ngopake? Sampean ngabani sing kempul. Oke. Ya. Jagone atoh. Kok sia-sia men. Yo Kak. Pancene nek ndasku ora patek kanggu. Ndak ora pite ae. Kon ngabani nek mangun iki. Ngabani terus randas dilangkai. Her, yo. Kare ketok. Kom. Kempul ngon. Gus. Kom. Pido ngon. Gus. Kare ketok. Kom. Pek telu ngon. Ono anger obol sing nabu kuwi. Ora enak kowe kuwi. Jare kowe karo aku ngene kok. Saya sekata ngene to. Oh, ngon, ping 5 ngon. Iya. Ora sido tak sawer kowe. Lah ngapa ta? Iki kutut manggung kae malah nabu lesung jumong yo. Lah ping 5. Oh, bakune ra wis 5 ta. Trui pang tumpangan. Iya. Ya, gong, yo ka. Gong. Baris iki. Mangga, mangga, ya. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, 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 mangga.
no. Mangga. Mi. Mi soa. Udu. Mbak Rizky pra mitra kang mi nolia Digareng pilih jeng rawuh Pak Digareng monggo-monggo pinarak monggo-monggo Pak Digareng monggo-monggo pinarak niteh napa bandosa monggo niteh niteh anu kreto Indonesia yo ora ana hukum kowe tak bacok tenan lho lha piye ta ning apa wong tuwa kok niteh bandosa wong sing urip meger-meger kok mung latihan mesuk ora gelem rumahsamu kene iki penari opo wong kuat badut kok latihan ora tenanan latihan tok wong kaya ngono kok gladi bersih ya dadi repetisi yo lanjut anu ya niki langsung yo ora langsung yo langsung ora langsung ngendi yo nanu wangi dua lolo yo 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 la le la la yo iki anu apa kuwi ngombeni sik nah sing ngombeni Mbak Rizky ya cocok ombe Putri siap. Takung. Mur. Ayo ayo. Yo yo yo. Sing makani terus. Eka, ayo pakan. Pakan. Kan pakan. Pakan non non. Pakan pakan. Entek. Yo urung. Urung ayo. Pakan pakan. Pakan pakan. Kakan pakan. Pakan pakan. Menoi nano. Pakan nono. Nono nono nono. Kan oh tak kira nono nono aja. Si pakan lagi nono nono aja. Terus sore lah cetok kareng. Kerakan makan. Kan pakan pakan. Nono. Manu ekutut ayo manu ekutut tata pakan
ala bapak nganggo mandeg kowe up ya Rizky. Balungan seru. Gendula agenduli uwet lo. Matur sembah nuwun wis diaturke kutut manggung berdua Mbak Rizky karo Mbak Eka. Nggih, Kang Petro. Eka aja lungguh sik. Nggih. Mbak Ririn, ayo masuk ini Mbak Ririn. Kuwi spesial kok. Ya, ayo mriki Mbak Ririn, Ririn, ayo monggo. Mentara, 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 terus, terus, terus. Yo, yo. Kentongan ngendi nyuwuk ruk ruk ya. Ha iki iki kepethuk sekaring kedaton. Ya, Mbak Ririn. Niki ana sing ngresake suketeki. Suketeki. Iki liyane iki sinden keset. Kok iso? Kok iso piye, Dik? Ora gelem ngrunce mlati. Lho iki lho aku mlati. Oh, mulo sekar kedaton. Iya, anu mlatine ora mambu tekan kene kuwi. Lah plastik. Lah iya, plastik to. Ya gawa tenan ya besem no ya wis tak lem. Yo ngaturke sik suketeki. Nah, mriko diaturke wonten wajibipun Rp100.000. Nggih. Nyerin iki jatahmu gandeng kowe sing ngaturke suketeki ya awakmu ya iki. Biasa ya. Heeh. Wis kon wis ayu. Oke. Kok seneng ya Rin ya wong mesti nembang kok ya. Alhamdulillah rejeki Kak. Nembang iki mestine apa kuwi jer basu iki lak mau beyo. Ah mawa ya panas, mawa kok beyo, mawa iki panas. Apa iya wis tau ngemut. Yo, diaturke suku teki. Monggo yo. Yo! Bye.
Budaya hebat ya. Wah iya. Iringane marem. Lah iya piye. Ah dan arep ngendang Marto Ledeng iki kena enak. Nggih. Marto Ledeng. Nggih, tur nuwun wis diaturke suketeki ayo. Ayo Mbak Nes maju ke depan. Ayo Nes. Maka mriki Mbak Nes. Ayo. Mangsaku coklat abang ijo putih. Coklat gudake karena tengkang abang sambel goreng yung kumis kune areng kanggo jiwa pite tahu tempe endok mesti sehat waras waris waras nyata gudak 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 mata lemak gudak. Oh iya, bar iki diaturke tatu. Nah. Maka podang kuning sik. Maka nadyan wujude mong peksi. Mbak Agnes nyiran bawa nggih. Ngrasake bawa alah wong ariane ya ngopo. Nah, maka. Ya, Mbak. Nadyan wujude mong peksi. Loh, wong ngaria lho Mas Dari. Nggih, Pak. Iki tenan iki. Iki ku aja-aja 5 taun 10 taun engkas awake dhewe iso sinau nembang ning Hungaria kok. Ya tetep ora iso. Kok ora iso napa? Ya bedane kan aku lahir ning kono. Oh, ngono ya. Ya lek jenengan karo Mbak Eka lahir ning kene apa niku jenenge ari-arine langsung dipendem. Pak Dem bareng ora akeh dipangan kok didulangne nyang kene. Loh, ya ning gonku ya. Sik, eh kok ya ora ngres-ngres banget tuh Mas Gareng kok mangan ari-ari. Lho iya ta, tapi ya aku arep takon ari-ariku ning endi saiki. Oh iya iya. Ari-arine sapa? Aku. Ari-arine panjenengan. Lah iya. Lah iki lah aku ari-arimu to. Adik ari-ari. Iya, kakang kawah. Lah kakange kawah. Langsung tak tambangi Anjas Moro ari-ari. Ari mami kok ari-ari. Iya Mbak Agnes. Londone ya rada edan. Neno. Mas Gareng. Nuwun. Mas. Dawuh. Dawuh Mas Bayu. Iya Mbak Agnes, lanjut. Alus manis sakso. Ngono lho
gede, jumeneng, ralungguh. Nek penonton gregetan dijunjung terus disuntik nih, bi. Dikira lempoh. Ngenyek. Ora-ora. Kah. Dalem. Ki anggar ora konangan wong kuwi iso tak nikah tenan, Kak. Lah aku yo gelem. Loh. Emoh maksudnya. Amin ya Allah. Heh. Emoh. Oh, lah kok gelem? Yo gelem. Makane aja sok. Lah. Anyel aku. Ya ta, ya ta, ya ta. Mbok arep ngene. Ya lanjut. Norano goleki si podang pito Norano ipo bunga atiku. Nyanding bisa jati tombo. Maka diantar ke podang kuning. Maka ya dikendangi cara Tulung Agung Gagamino. Ya ayo ya. Nenoy iso awan ningom wis ora krasa halo halo yuran anggolek sing tasayang mopeng mopeng miterang gongkong Sumbahnuwun wis diaturke. Matur nuwun, Pak. Podang kuning. Yo saiki ngaturke tatu. Nah, Eka. Kowe nembang yo, Nduk. Nggih, oke, tatu. Nggih, kok lungguh? Hah?
Oh, golek apalan to? Golek anu jenenge apa Hari Saplas. Satu kan diaplas, saplas. Sak karepmu. Satu arah kranjang. Yo. Ya ngopo? Satu. Maka ayo cah di siapke lagune. Maka yo.